abadi dalam seluruh hati. Kedudukan untuk berkuasa dihalalkan dengan segala cara. Namun karma akan tetap berjalan sesuai dengan waktunya. Akankah kikir akan tetap abadi dalam sebuah cerita? Sang Maha Juwik akan membabar cerita. Para sedherek budaya kanthi margi-margikaning penggalih panjenengan sedaya kula dherekaken lelenggahan sinambi hamirsani pergelaran wayang kulit ingkang badhe kapindhakaken Ki Jungkung Setyo Utomo sarjana seni saking Jatimalang, Palur, Mojolaban, Sukoharjo, mugi kalebet anggota Pepadi Kabupaten Sukoharjo kanthi lampahan carita